Para pemirsa lalatan pesisir Bantul mujutakan salah sunggaling papan ingkang kawentar minongko punjering olah tetanen berambet utawi brambang. Milo mboten maipen kadah tanaman brambet ingkang dipun pranguli ing lalatan meniko melikinipun varietas bauti lan bima. Ing wektel sak meniko kadah kadang tani ingkang nindakan budidaya tanaman berambet, saya meniko brambet bauti ini brambet varietas pun. Salah setunggal ing lalatan ingngkag Kaun Tarminarongko pun jering tanaman berambet Bimo inggih menika ing laladan Serigading, pesisir Bantul kados ngkag dipun tindakken tining Harsono semenaikadangdang tani ing lalatan pesisir Bantul tanaman berambet jinis unggul ingngkag dipun tane meiko ketingal sai menawi tipon tingali, tanaman berambet ngkag dipun budidaya menika katenanipun Ronipun ugi subur sakit keuningan, Tanaman brambat menika pancen cocok banget dipun budidaya wonten ing laladan ingkang hawanipun benter. Mila mboten maiban, pilih melebet ing mangsa ketiga. Kadah-kadang tani ing lalatan menika ingkang sami nindakaken budidaya tanaman brambat. Rahayuni pun, kawontenan cuaca ing papan menika sampun boten kadah jawah malih mboten kados petawis wekdal kapengker ingkang saged dayani tanaman brambat pejah. Kangge nyekapi kabetan toyo, harsona ajek nyirami tanaman berambet saben dintenipun sumur bor ingkang ginakaken tenok listrik ingkang langkung mirah kapendhengkaken kalian bensin. Anggenipun nyirami tanaman brambet menika ugi katindakaken sesarengan kaliyan tanaman sanisipun, pun ingkang dipun tanem wonten ing sakkiwa tengening lahan brambet menika. Piyambakipun ngajab semengke asilipun sae reginipun inggil. Dumugi wekdal sak meniko, omosa saket engkang reposo kita sewinates, salah setunggalipun, inggih menika kawontenan winih engkang tuwuhipun muser, dalaran winih engkang kirangsai. Megatena tinugroho lan wendi wicaksono, sono asung palapuran.